Oke, Mbak Tia, terima kasih. Oke, sepindah malih aturaken bumi panuwun rawuhipun wonten Pak Kepala Desa Wonorejo, Pak Sakur Saklep Mas Yanto. Ugi menjanipun Pak Prawoto, Pak Kasun Wit. Aturaken wilujeng dalu, wilujeng rawuh kanca-kanca saking Bunti Kemawon, saking Sendang ingkang sampun rawuh panci dalu menika sedayanipun Pak Yono Saklep Mas Trimo. Sak kru ngaturaken bunging panuwun nggih wonten ing dalu menika dereng saged kita sebat setunggal-setunggal nggih nyuwun pangapunten ingkang kathah satu channel buat sedulur-sedulur sedayanipun dipun aturaken menika dari video syuting Kontring Pro katur kunjuk dumateng sedulur seniman Nusantara nggih SSN mungkin disingkat begitu ya. Wes pokoknya sak jose sedaya kegiatan yang bersifat untuk memberikan menapa edukasi pembelajaran tentang seni dan budaya nggih. Monggo tetap bergabung kalian satu klub SSN. Nah, apa Mas Kontring sedulur seniman Nusantara. Ngaten nggih salam seduluran seniman Nusantara. Matur suwun. Monggo kalajengaken tembang candhakipun sak bibaripun mangke badhe kaaturaken minangka sambung rasane sedulur-sedulur campur sari kalian ibu-ibu widowati ingkang badhe ngaturaken inggih menika langen beksan gagrak tulung agung pramila monggo ada Mbak Rinvi dan juga ada Cah Ayu sing sisih kene yo matur suwun dalu niki tetep ngumpake krana Mas Agusku yo Rizka. Saya ndak banyak ngomong-ngomong. Oke, yes. Mergo dipirsani panjenenganipun Bapak sabar. Oh, nggih ngaturaken wilujeng dalu, Bapak sabar nggih. Nggih semoga Kang Mas. Nggih sesarengan campur sari mustika budaya. Suwun konco-konco CMB dengan 6 bintang CMB untuk malam hari ini memberikan hiburan kepada semua para tamu undangan. Mungkin untuk season pertama sudah lewat, kemudian untuk acara selanjutnya nanti kita ganti bagi-bagi waktu kalian konco-konco sedulur-sedulur kalian kadang-kadang widowati saking Woranggono langen beksan tayuk. Kondini wonten ing dalu mangke mbok menawi urut tata cara ingkang sampun lumampah inggih menika sampur pakurmatan dawah para kadang tamu mangke dipun aturaken dening yanipun Kang Mas kula Pranoto Beksa inggih menika Kang Mas Sujak Widi
sono ngeten nggih. Matur suwun yanipun Pak Kades Desa Geger, Pak Jumari, Sak Wadyabala sampun rawuh panci dalu menika. Kanca-kanca sedayanipun saking segawe, saking tales, saking pundi kemawon tidak bisa, sekali lagi mohon maaf tidak bisa kita sebut satu persatu. Luar biasa wonten dalemipun Mas Cerita dalu menika ingkang ngawontenaken acara nggih dalam rangka ambal warsa utawi ulang tahun ingkang putri nggih menika Jeng Jenita Ayu Oktavia nggih. Mugi-mugi acara di malam hari ini senantiasa diberikan berkah oleh Allah Tuhan Yang Maha Kuasa menjadi acara yang benar-benar bermanfaat. Matur suwun, monggo mangke dipun aturaken beksan langen beksan tayub gagrag durung agung ingkang mangke minangka perwakaning titilaksana inggih menika pambagi sampur badhe katoraken inggih menika pambuka gedhog pranata beksa. Pramila menika wonten pamundhut saking kadang pranata beksa mawi iringan ricik-ricik Pak Mugijan. Pramila kasumanggaaken. Wilujeng dalu, wilujeng amirsani wonten ing pundi kemawon. Matur suwun. Matur suwun Mas Sujak Wibisono ingkang sampun kepareng inggih menika ambuka menggah urut roncening titilaksana adicara langen beksan panci dalu menika kanthi inggih menika ngaturaken sampur pakurmatan mliginipun dumateng yanipun Mas Cerita sak keluarga agengipun ngaten nggih. Pramila sinambi ngrantos ibu-ibu widowati anggenipun paring sampur, monggo katuraken setunggal lelagon Mbak Nanda Sari katuraken panci dalu menika. Monggo wis sak jose Mas Tanto, yo
monggo katoraken tembangipun nyumanggaken mugi kunjuk dumateng semua para pemirsa yang ada di rumah, mungkin yang tidak bisa sowan ingkang boten saged sowan tindak mriki tetep pamirsani wonten dalemipun piyambak-piyambak kanthi channelipun Kuntring Pro Video Shooting Profesional. Matur suwun Mas Bro rawuhipun Mas Sunar, matur suwun rawuhipun kanca-kanca ingkang saking gundang gunung. Monggo Mas Tanto dipun aturaken tembang candhaipun saking Mbak Nanda Sari sinambi ngerantos ibu-ibu waranggono ingkang sampun paring sampur pakurmatan. Nah. Thank you.
sayang. Ngaten semuanya manis untuk disayang di malam hari ini. Semua para pemirsa dan juga para tamu undangan yang hadir di malam hari ini. Monggo sampun samapta kalau mau sampur pakurmatan kagem yanipun Bapak cerita dalasan keluarga kengipun ingkang sampun kaparingaken dumateng para ibu-ibu waranggono wanci dalu menika. Kasumanggaken minangka sampur pakurmatan mangke gendingipun oh megatresno nggih pokoke balike megatresno sembarang awalipun ngaten nggih monggo sedulur-sedulur mangke ingkang sampun nampi sampur dipun rantos kalian Bu Nur Batin dipun rantos kalian yanipun Bu Tati nggih dipun rantos kalian yanipun Mbak Rus Mbak Minten wonten Mbak Siti ngaten nggih monggo gendingipun nyemangaken Kang Mukijan. Nah, ngaten nggih. Mbak Saiton ugi wonten. Matur suwun Pak Sari, pinis sepuh kula ingkang sampun rawuh wanci dalu menika, ngaten nggih. Bolo-bolo Mbulu Sari, ringin pitu, matur suwun rawuhipun nggih. Monggo. Sampun. Nggih.